That has certainly made things interesting. Kau masak apa, Dek? Kamu goreng tempe karo ngesop. Ndang mam kono. Ya kok temenan. Sekali-kali ki masak daging ngono. Nah blonjo 10.000 lah, dik njaluk mangan daging. Olah tempe kuwi wae wis bersyukur wayahe. Sik wis digorengnya tempe kok sik gremeng njaluk daging. Sawangen to, aku ki apa ya mau rumat, yo ora mau rumat. Wong ya kok aromat ngono kok. Kotange bojomu iki lho, dondoman. Ngono kok nek kotang bojone ae tak kelak kok. Blonjo 10.000 njaluk mangan daging. Aku nggak mau tahu pokoknya. Aku nggak mau tahu. Kok nggak iso mau tahu lho, kok nggak mau tahu lho. Pengen mangan daging ta, Mas? Iya. Apa? Kene sik. Sareng mau bukaan daging. Wis iso ora kok pancen semaro lesu kan. Talandang wis mbok sunah rasul apa-apa kene iki. Sareng mau bukaan. Ayo jangan kene. Kamar. Hari mangan daging. Situ ra? Dapurmu. Harta kamu ini iki. Ayo dimasakku. Nah, Daging, Bro.